belajar fokus, belajar istiqomah, nopo kewajibane panjenengan jangan lakoni. Orang yang hidupnya hanya mencari kesalahan orang lain, kesuksesannya akan tertunda. Semakin lama dia akan sukses. Wis wingko mundak suwi mah tambah ora tau sukses. Wis mek ngono wae. Mila jenengan kudu bali ning dalane panjenengan, kewajibane menungso ki apa? Terus mari kuwi perintah-perintah Gusti Allah ya apa dilakoni kanthi tenanan. Ngoten lho nggih.